Ini kula maknani ben paling gak bisa angen-angen, paham bu ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh, singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al-farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu dzat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Ane Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, terus wonten nasab sing karena bat asyarifah. Ya kados si bro jenenge bat asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kaya kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fikir sabar iku sing paling gampang. Wong kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau, ya fikir. Fikir wis piye-piye ahyini miskinan wa amitni miskinan. Walhasil terus Habib-Habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus, ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Iki jenenge ingkila zurtum bima raja'tum ya akramal khalqi mana qulu, ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu raja'na bi kulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wajtama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu Mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bat'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haitsus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi, makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bi kulli khairin, kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, hidat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Nek kula suwun kangkang kudu seneng. Onone Nabi wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laula ka yazinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya ndak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga ndak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah, video ini botal disetel mau rokok, kebal kebul, sini-sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disoting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Lah wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan di. Isu Surwokoan, kebal kebul, bedaki kodok kan yo isine-isine. Terus takoki pangeran, kelakuanem ngono iku. Tapi bareng disoting melayu-melayu ape jamaah kan keren wah. Jamaah terus salat eling pangeran wanteng senajan to mau 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Baleni. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluador ngisor kipas angin. Rwokokan bareng wangop terus tuh turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang gak isini-isini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia iku salat, dul. Paham ya? Nek salat sing tenanan, mulane kula nyariat pokoke Kang nek ana kenthong kudu ana mlayu, iku pira kadare kudu ana mlayu. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Dadi rengeng-rengeng iki fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan. Ono jare malaikat lha ya uyahe setan kok gowo. Iya, isin to ora? Mau ngono tok kenangan. Ambek misah-misuh kan yo lucu to kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya, ana kuwentong kowe melayu, apa meneh nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren. Mbak merempol sithik-sithik ngono wis pokoke jos. Ya paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran.